Ayo ngaku. Sapa? Cerewet. Tak pateni kowe. Kowe lha nek iso mbok monggo. Ning kudu iso nglangkai kuwandane Nanta Ndrawati. Sing kandha sapa? Lho tak kira sampeyan niku mbelani kula ya. Senengane kok njur kon nglangkai kuwandane wong liya iki kok iki apaku? Ngelmune apa aku tak krungu? Sastra minulya. Sastra mulya. Memayu-ayu ning bawana. Babar kamulyaning jati. Wis sing kandha kaya ngono sapa? Kowe aja ngengesan kowe. Kowe ngece aku. Lho, ora ngece, kuwi takon karo kowe. Sing ngucape ngelmu kaya ngono mau sapa? Durna bapakku. Waduh cengengesan kabeh. Ucaturan. Ngeyel. Sing ngeyel iki kowe. Kowe ngeyel. Kandhani. Lho, aku ki ora kandhani kowe iki tuwa sapa karo aku? Tuwa kowe. Lah kok kowe ngandhani aku? Kowe iki manut ora karo aku? Iso manut ora? Rut. Ya. Bukan wape sastra dasmu. Mlaku 6 kilo lah kok saiki seprene malah iso pirang-pirang kilo. Nganti tekan jabane ngrangkah. Waduh, monggo aku iki kaya urung ngerti papane iki ngendi. Malah keblasuk-blasuk. Malah ketuyung-tuyung uripku kaya ngene iki kepiye iki. Dalan sing maune tak liwati kok kaya tak sawang kaya pangling gek aku ki tekan ngendi, desa ngendi, dusun ngendi, kelurahan ngendi, kecamatan ngendi. Kok suasana saya sepi kaya ngene iki gek kepiye wah jan. Lah malah cilaka mongko ndara wis anggeni gawe petruk pirang-pirang. Ngene nganti mulih nang omahku, Kurantawati ora ngerti nek kuwi petruk palsu, langsung dirangkul. Akne. Waduh. Wah. Kok pikir aku dadi sing ora-ora ya? Ning ora ah. Bojoku iki wong setya bekti karo aku kok ora bakal tumindak kaya. Ning nek padha rupane. Ha piye? Monggo sing teko petruk plek kaya aku. Ayo bojoku ora ngerti nek kuwi aku apa udu. Terus langsung nek petruk sing palsu wisuh, Bu. Wah, cilaka iki. Kok meng kowe dhewe? Wes. Dinggo sesuk sore meneh kok. Ndak malah gerok ora. Wah, cilaka iki wis. Wis pasrah karo pepestening kodrat. Waduh pukulan. Waduh pukulan. Aduh pukulan. Ada pukulan. Ngenteraken sembah bekti kula njuk pukulan. Petruk wong geculku marujul. Selagine Jawata rawuh wae kowe isih bisa kaya ngono mongko kowe ora ngerti dalaning Bali. Oh iya ya. Aku kok ya ngopo to ya ning ndi-ndi mesti sarwa seneng ning jane atiku iki cilaka. Petruk dalem ulun ngerti pesambat kita. Nggih. Lha niku pripun Pukulun? Pancen sayektine apa kang dadi pacoban kita mau, wis pinesti kita dadi lantaran tumedhaking kanugrahan. Weh. Kula niki? Iya, Petruk. Lah ming sakula kok dadi lantaran tumedhaking kanugrahan niku pripun? Tumedhaking kanugrahan kuwi mboya mawas kelawan derajat kelawan pangkat. Nadyan kita wong loro saudon telu saurupan. Nanging lamun dewa wis mesthekake lamun kita ingkang kudu dadi jalaran tumedhaking kanugrahan, ya kita ingkang sak mangko kinarya dalan tumedhaking kanugrahan Petruk. Waduh. Ora nyono babar pisan bulu uripku ki ya mulya. Ing atase nang omah ming diwaneni ro bojo wae. Bareng ketemu karo Iwang Pirun padha wenang kok aku dadi dalaning kanugrahan.
nggih mugi-mugi kelepetan dhateng dayanipun kanugrahan mengkono Petruk. Dene kanugrahan ingkang bakal dadi lantaran tumedhak ana ing jagat mau bakal tinampa dening para Pandhawa. Nggih, merga Pandhawa kuwi kita ingkang momong klebu kadang kita Nala Gareng lan adi kita Bagong apa dene wong atuwa kita Semar. Nggih, Pukulun nggih. Aranipun menapa? Kanugrahan ingkang bakal tinampa dening para Pandhawa wujud wahyu katentreman sabab Pandhawa tinuding dening para Jawata ingkang bakal besok babar jagat ingkang kebak ing katentreman Petruk. Wah, alhamdulillah. Dene punden kula para Pandhawa pikantuk wahyu katentreman Pukulun. Ya. Lan kejaba saka kuwi kita uga ingkang kudu bisa ngrampungake lakon ning jagat. Nggih, kula dhewe ya bingung. Petruk niku ngimpi kaya arep dipateni karo wong terus kula ken lungane Ndara Wisanggeni nyipta Petruk loro cacahe. Niki nek mboten kula rampungke perkarane mengke mboten rampung-rampung malah Petruk sing palsu bali teng omah kula cilaka. Iya, pancen pinesti Petruk ingkang palsu patutan kelawan bojo kita. Hei! Ora sembrono. Ora Petruk pancen ulun ming bebeda lawan jeneng kita. Dewa ora sok bebeda. Dewa ki nek ngendika ki sak kendikane ana sing dicipta dadi kok senengane ngendika mbuya. Senengane ora lho kita malah kok ora basa karo ulun. Oh iya lali. Nyuwun pangapunten Bu Ulun. Nggih kula nderek kita bakal ulun paringi wahyu mengko kita paringke utawa caoske lan pemunden kita Pandhawa. Oh nggih. Ning kita uga bakal ulun dandani. Wujud napa Bu Ulun? Wujuding manut lan panjenengan ulun. Oh nggih, ngestaken dawuh. Sawise kaya mengkono rampungna pakaryan kita. Kang dumlaroning jagat iki, Petruk. Oh nggih, ngestaken dawuh. Kita njujuka marang negara Ngastina. Apa ingkang dadi sedya kita ya kuwi nyelametake Petruk ingkang bakal dadi banten ing negara Ngastina. Aja nganti padha ngira yen to Petruk ingkang saktenane palsu mau. Padha ngira yen to Petruk sejati utawa Petruk ingkang saktenane kang dadi banten negara Ngastina. Slametna asmaning kepundenmu Si Werkudara. Oh nggih, ngestaken dawuh Pukulun. Iya Petruk maragake tampanana. Mubang wangaruna kadinetraning angga rapuh kanikara sageter kinidunganing kum lir wuwu sing pine panca pepetoking ayam wono Petruk kita wis ulun sebda dadi wujuding satriya bagus lan gagah. Mara mangsa barenggon kita bakal gawe asma utawa jeneng ulun kundur ana ing Kayuwangan aja lali. Sawise kabeh mengko katon padhang wahyu caosna marang pepunden kita Pandhawa. Oh nggih, ngestaken dawuh Pukulun. Sembah kula ngendhiraken Jengkar Paduka Hyang Adi Pukulun Sang Hyang Bathara Wenah. Gancing langit kelap-lapaton lir kincanging risang mawe gandrung ing jagat Dewa Batur ya jagat pangestu ngoro
Wanter dawuh Wang Pikulun padha wenang jebul nggonku duwe lelakon kaya mengkene mung bakal kinarya jalaran tumedhaking kanugrahan. Ya bakal tak antepi. Mara seksenana dina samengko. Aku ora nganggo jeneng Panakawan Petruk nanging nganggo jeneng Bambang Surasekti. Bakal prapteng negara Ngastina. Sapa sing bakal gendak sikara karo Petruk? Aku ingkang ora nrimakake legane atiku. Mangung siring sata Kurawa kambah ungge Srokatite ing jagat Dewa Bathara Rudara Duryudana kakangku piye Paman Arya wonten dawuh Bawadana wonten dawuh Ger ming arep mudhar iku datuk kanggo sandhangan sing genep nganggo iket nganggo surjan. Kula ngaturaken pangabekti kula kunjuk sinuwun. Ya, tak tampa Petruk. Leres ngendikanipun Ndara Werkudara nalika semanten mboyong kalian kula ngendikanipun Ndara Werkudara menawi kula pejah kinarya tumbal lan syarat srana. Ndara Werkudara ngenipun wuwuh undhake ngelmi kula mboten badhe selak. Menika kula ngetingalaken pangorbananipun Panakawan ingkang tresna kalian Bendara. Pangorbananipun abdi ingkang saestu lahir batin tresna kalian Bendara kula Ndara Werkudara. Nadyan Ndara kula Werkudara menika badhe pikantuk ngelmu kudu nganggo patine Petruk kula ikhlasaken. Ikhlas karo nyawamu. Mboten ikhlas sebab napa? Nyawa ora le njaluk, nyawa ora le tuku. Mengkari urip iku kala mangsa mudhar ya kudu dilakoni. Yen ngono mapano aku ingkang bakal nugel jangkamu. Sing landhep lho ladinge. Mun nganti mengek ora putut-putut malah lara. Aku bakal nugel gulumu Panakawan Petruk Paman. Wonten dawuh. Mang cawiske bedhama sing landhep. Nggih, ngestaken dawuh nggih. Samengko bakal kelakon penjanggaku. Nggonku mateni Petruk kandhung bolong-olo tanpa rupa kuwi kekuwataning para Pandhawa. Oh, monggo nggih sampun ngantos kekathah anggen paduka paring pangandikan. Dipun simpen rumiyin raos panjenengan. Petruk dipun pejahi rumiyin. Rudara, nggih. Pun Kakang melu seneng dene Siadi entuk ngelmu kang anyar saka Bawadana. Sarana patine Petruk muga-muga tambah muwing ngelmuning Dimas Jodipati. Wah. Duryudana, aku ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan. Yo, Yayi. Brira iki seksekke Petruk kudu tekaning pati. Gunjang ganjing langit kelap-kelap katon. Lir kincanging saking risang mawe gandrung. Ing sigra arsa anugel jangganing Lurah Petruk nenggih Bambang Surasekti ingkang sakawit sampun prapteng negaring Ngastina. Mundi dawuh timbalanipun Sang Hyang Bathara Wenang kedah ngayemi dhateng pun kantong bolong. Mila sigra minggah wonten ing Datulaya. Nata Ngastina tanpa taliwara dipun tebak dadanipun temah. Jawah kalenggak mlajar pati sengkuni lumajar sedaya sami lumajar jrih pengawihipun Sang Bambang Surasekti.
Niki sinten niki? Kula wis merem ngenteni disabet pedang gulu kula. Sampeyan sinten, Mas? Petruk. Yen kowe takon karo aku, aranku Bambang Surasekti. Bambang Surasekti. Iya. Ning mestine kowe ngerti karo aku sapa sejatine aku. Sapa? Aku kuwi sak temene ya kuwi ingkang sejati ingkang wujude kaya kowe. Mangriyen. Nalika ning Karang Tumaritis kowe dicipta saka pethelku lan aku saiki didandani kaya ngene wujude saka Sang Hyang Kulun Bathara Wenang. Weh. Juragan to? Iya. Weh lah dalah. Wah, jan saya rumit ceritane. Sampeyan malah dadi satriya, Petruk Nun. Kowe tak wenangake. Eneng negara Ngastina sak karepmu nggonmu bakal nglakoni apa wae. Lah terus sampean aku tak ngoyak wong-wong Ngastina men padha kapok. Dene wani ngancam batine Petruk kanthi bolongke ngantos-antos nggih Raden. Apa ya yawike? Sinuwun Duryudana iki ngoni-ngonane Cecarawa akeh. Ane nek aku nyolong manuk, nek tak dol ning pasar manuk konangan Wadyabala Ngastina malah cilaka. Nyolong dhuwit. Dhuwit ya nggo apa? Bondo Petruk ora kurang. Maksude dina iki aku ora butuh nek kurang iki ya kurang. Bendinane mesti kurang. Ning Ngastina iki sip iki ya. Nek ra ngombe pil kita ora bakal kelakon penjang Ngastina ki ana Dewi Banowati, ayune ora umum. Dewi Banowati tak ceraki Prabu Duryudana ora ana. Tak gaweke wedang. Tak nehi potas. Ane engko mati. Mati aku dihukum. Kekuatane wong wedoke sepira? Anggere disikep rak meneng. Malah sikep saka mburi ah. Ya sapa ngerti tumbuk bejane iso kelakon. Blangkon nganggo klambi. Sarjan lurek anggepe kaya bagus-bagus apa piye? Piye Petra kowe iki ngapa? Suarane wae kaya ngono. Mesti wik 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 wik. Ai. Ora iso tak bae. Aku ki seneng bayangke tok kok. Bayangke seneng ora jama-jama. Batobat kowe ngapa Petra? Kula ajeng ngaturaken kalimat kan panjenengan. Tobat. Ukaramu apa? Basa kramanipun aku menika apa? Basa kramane aku ki ya kula. Basa kramane utawa ukara liyane seneng tresna. Nek kowe basa kramane panjenengan. Nek ukarane diteruske, kula tresna panjenengan. Asik. Apa iki?
Jarene tindak teng Amarta kok malah dugi mriki. Semar apa kowe lali karo aku? Janaka kuwi biasane yen to lumaku, adat ingkang wis kelakon. Aku ora nate njangka marang apa ingkang ndak karepake, nanging anut manut laku ning suku. Menyang endi lumaku ning suku ya kuwi ingkang tak jangka. Apa sira Kakang Semar lali? Bener. Ngoten to critane. Iya Kakang Semar. Mbah Tobat, Dimas Janaka mati aku Dimas. Ora tataran kowe. Manuswane jajaran karo ngoyak aku ngene iki karo piye? Mangke riyen sampean iku muring-muring kali sapa? Teko-teko kok muring-muring ka menungsa kae. Sing irunge kaya sosis kae. Lha dikeprok sirahe modar kowe. Sing apa, Tru? Lah kurang ngopo-ngopo lho. Padahal padahal kurang ngopo-ngopo kok diunek-unekke. Tobat. Menungsa ora tatanan ora ngilo karo githoke. Dapure kaya ngono wis diajate ponokawane kok ngoyak-oyak karo Banowati. Kakang mbok wonten menapa? Dimas ponokawanmu kuwi lho. Ponokanmu mlebu ning Taman Negara ing Ngastina. Dheweke nyangkrimi karo aku. Jarene basane krama aku ki sapa? Basane tresna kuwi apa? Basane kowe apa? Bareng kon ukarane kula tresna kalian panjenengan. Terus ngoyak-oyak karo aku kae bedes kae. Petruk Dalem Bapak. Tumindak apa? Kula mboten tumindak napa-napa. Bapak. Lah kok ana pelapuran kaya ngene? Petruk kula maju kene Ponokawan. Petruk aku butuh rembugan karo kowe. Dapure kaya ngene kok ngoyak-oyak aku kowe. Kowe kok ngoyak-oyak aku kowe. Aduh Yono tak nembangu. Petruk dalem. Kowe wani ngoyak-oyak Kakang Mbok Banowati. Mbok anggap Kakang Mbok Banowati kuwi sapa? Ponokawan ora ngira babar pisan yen to kowe ngorek-orek marang pasuryaning Janaka ora bakal ilang selawase urip. Kowe abdi sing kepiye dene kowe wani nyamah asmaning Janaka, kowe iblis lanat kowe. Petro kowe ngaku wae lho. Nek kowe ngaku malah ora apa-apa. Kula mboten nindakaken menapa-menapa. Aduh, iyung. Ndara. Kula mboten nindakaken menapa. Terus Ndara men suarane pindah niku mang tutuk indah sing nganti pecah. Men modar sisan sapenake dhewe. Petruk ora bakal tak gawe macak, mesti bakal tak sirnake kowe wani nyamah kelawan Kakang Mbok Banowati. Arjuna, Janaka aja ngawur Janaka. Kowe iki mbok ya sing lantip, kowe iki mbok ya sing awas. Ora ngawur gawar-ngawur ngono sak penakmu dhewe. Inggih, Koko ora keparingipun patuko paring dawuh kaya mengkono. Ora usah dadak tak cethake. Kaya dudu Janaka kok njaluk dicethake perkara iki. Kowe kena wae. Mbok ditampa. Klonang. Ya ben kowe iki ngopo to? Kok dadak tak cethake iki ngopo? Kowe kudu ngerti tanggap karo lelakon iki, ora usah dadak takon pun Kakang. Nggih. Kok ora pengestokaken dawuh. Yai Ratu, wonten dawuh mangke kula badhe midana aran Petruk. Estu ya Prabu. Yai Ratu kula mboten badhe selak. Oh inggih, nek ngaten kula ngaturaken panuwun kondur.
Mangke menawi kaderangan ingkang garwa menika mangke malah kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan. Sameneika kondur. Petro kurang ajar, mangke kula ngembadhe ngukum Petro. Matur nuwun Kakang Prabu. Koko Prabu. Nyuwun pengadilan kula mboten narimakaken menawi Petruk menika nyenyamah dhateng Kakang Mbok Banowati. Ya, mengko aku sing ngadili. Ning kowe engko nek ngerti lakon iki mesti bakale kowe kaget. Kaget kados pundi? Wis to, menenga. Mesti kaget. Jalaran aku ora bakal gancarake ning iki mengko bakal nyaketi pepadang tumraping sapa wae Arjuna. Ya iki. Piye iki sinuwun? Wis ta Bagong menenga. Engko aku sing jarwake. Wah, lha kok elok tenan iki. Truk. Kok kabeh semaur. Lah aku Petro, aku ya Petro. Wah, jan mulane kok iki kisah keconangan saiki mula kok ken mau Petro nembang iris-irisan tilawe dadi iris-irisan wortel. Jebulno kaya ngono ta. Koko Prabu menika wonten menapa? Petro wonten dawuh kaya tengok mburi. Oh iki. Petro wonten dawuh. Ha iki Petro kok wagumen omongane. Nggih, sinuwan. Sinuwun kok sinuwan. Ayo tengok mburi. Jejer kalian Petruk menika. Iya ora apa-apa wong kowe iki ya ora ana apa-apane kok. Nggih. Ngestakaken dawuh. Wis lajeng menika kadu. Kula kok duwe anak Petro loro niku pun Semar menenga. Mar bingkem cangkemmu. Omong wae ora. Aku ki dadi wong tua bingung kok anakku Petro kok loro. Wis to, kowe meneng wae. Kowe kok tak kandhani ngerti lakon iki Kakang Semar. Nek ora ngene iki ora rampung-rampung perkarane. Sowe. Nata Ndarawati, kowe sapa? Takon karo aku Bambang Surasekti. Wah, Bambang Surasekti. Iya. Niatmu ngopo? Goleki Ratu Ngastina. Goleki wong-wong Ngastina bakal tak ajar. Ratu Angkara murka, watak budi Candala nista, watake nista budine Candala watu Angkara. Ratu Angkara murka, watake Candala, budine nista. Wis ngono wae ora usah dadak wolak-walik. Ratu watak nista budine Candala Angkara. Angkara murka budi Candala, watake nista budi Candala nista watake. Kowe iki lek dadi satria ora urung suwe to? Lho, urung suwe piye? Wis dilantik tahun 2016. Wong satria kok omongane kaya pelawak. Wah, edian kowe ngunekke aku luwak. Budhek meneh. Lho, ngunekke aku ora mangan gudheg. Lho. Oh lah, koplo. Pil Dengkulmu mlocot. Apa rumah sama aku ora ngerti karo kowe, ayo kowe salino. Kowe salino. Iki lakon iki nek kowe ora salino ora rampung-rampung. Lho, salin piye? Kowe iki Petro kok dadak werna-werna ora. Wis, saiki Petruk loro kae iki rampung ana, ora iso ngrampungi Petruk loro kae. Kowe sing tak luputke. Semar, dengkulmu mlocot kuwi. Karo ratu kok adem banget. Nganti lali basa kula. Apa meng ademe kok lali basa? Semar dalem.
Wayah jengkulmu mlathok yo. Kon lerene kok ngeyel. Iki anakmu sing tenanan Semar. Napa nggih? Iya. Wah, kakroane iblis lah. Jas kok dituthuk ya ora. Badut kowe. Ora omong-omong ki mau kok mulang kok garing karo Bagong bingung. Petruk suarane kok kaya ngono. Sing endi, Pak? Sing jambone. Kae. Kon rene. Petruk, Dalem, Bapak. ayo rono. Ngestaken dawuh. Ning nong nong. Ora saning nong ngopo ki? Arep nembang apa ya? Pun rampung, Ndara. Kula suwun wangsul kados wingi uni. Lah aku le bali piye? Wong le wujud kaya ngene ya ora ngerti piye carane. Hei! Niki pripun, Den? Laidan iki. Sutradarane kowe to? Sutradara ya. Iya wae aku wae bocah gendeng ora. Mula kok sapa-sapa didadekke Petruk wong edian taun ora. Iki sapa? Iki kakangku. Kakang Antasena. Saedian njaluk dicothok kowe. Lah kok ya kurang gawean wis anggene Antasena kok dadekke Petruk iki mau terus piye? Anane gara-gara Mengke kula setelke rekamane. aneh-aneh wae. Kakang Antasena bali kaya wingi uni. Ya ni manut ni. Wong edan, loro-loro niki pancen edan kabeh. Anak Pandhawa sing dugal kewarisan lah kok isa-isane gawe lakon. Iki lho menungsane. Aku nganti gembrobyos dadi Petruk. Ming gara-gara sak jame kaya dikunjara 40 taun rasane. Anggere ana pamundutan lagu aku setim ora tak waca. Nang nganti ana sing nyuwun sing nembang Petruk Cilaka to. Antasena bali, ya. Matur nuwun ya, Kang. Ya. Matur nuwun nggih, Den. Ya, sune rasa aneh-aneh, Truk. Aku gah sune dadekke kaya kuwi moh aku. Sekali-sekali dadi kaya kula. Moh. Saya edan meneh malah. Aku bali ya, Pak Di. Iya, sing ati-ati ya, Ngger. Ya. Lah iki sapa, Petruk? Niki sing gawe ya niki. Oh, lah wis anggene kok ya werna-werna. Lah kok gawe Petruk 3, mbok ya Petruk 1000 aku iso. Iya, aku percaya kuwi pancen wong pinter, pancen wong wasis. Iki balekno. Sing duwe durung bali. Lho. Balekno kaya wingi uni. Iki mung wujuding petel kok wae. Arep petel balekno. Petel kowe isih seneng melu aku mantuka larak ngono. Wis gak dijupuk ora dienggo lucu wis gak dijupuk ya. Kira-kira iso nglabuhi aku mantuka larak ngono. Wong ming petele kok gayane kaya iso. Petel niku arep kaya ngono uripe. Petruk lah kok ora seragam. Engko ndak dikira ora kompak. Wah, kudu sargam. Heeh. Wis anggene kowe bali yo. Iya, Adik. Ngaturke panuwun. Iya, wis kono mak bali yo. Iya. Sesuk ora usah gawe werna-werna. Lah aku disambati Petruk, jare Petruk ngimpi arep dipateni karo wong. Monggo sing mateni Petruk kuwi
Nuwun sewu, niki nek ora sampeyan sing nrenggalangi ora bakal rampung. Lho, sing arep mateni Petruk sapa? Bapa Jodipati. Weh lah dalah kowe bali tak rampungane wektu, Ndara. Petruk ndi? Iki apa? Karepmu? Tak gawa ning Astina. Arep tok nggo ngopo? Dienggo syarat Syarat apa coba aku tak ngerti? bakal nggonku entuk kanugrahan Kanugrahan apa? ngelmu. Ngelmu saka sapa? Bapa guruku. Bapak gurumu sapa? Wah, diuyak wae. Ayo ngaku. Sapa? Cerewet. Tak pateni kowe. Weh lah nek iso mbok monggo. Ning kudu iso nglangkahi kuwandane Nanta Ndarawati. Sing kandha sapa? Wah, tak kira sampeyan iku mbelani kula ya. Senengane kok njur kon nglangkahi kuwandane wong liya iki kok iki apaku. Ning apa kaya ngono tak ewangi Petruk. Alhamdulillah. Diwangi sun. Petruk arep tok nggo tumbal. Yo, Kowe arep dijoli apa? ngelmu. Ngelmune apa aku tak krungu? Sastra minulya. Sastra mulya. Memayu-ayu ning bawana. Babar kamulyaning jati. Wis sing kandha kaya ngono sapa? Ora cengengesan kowe. Kowe ngece aku. Lho, ora ngece, kuwi takon karo kowe. Sing ngucape ngelmu kaya ngono mau sapa? Durna bapakku. Waduh cengengesan kabeh. Kowe iki wong digdaya, wong ampuh ning amit sewu lho gampang diapusi. Iya ta Petruk? Nggih. Sastra mulya memayu-ayu ning bawana mbabar kamulyaning. Iya. Wah. Ndara Janaka ning guyu rebel. Kok isa-isane nglakoni. Ngowo kowe guyu. Kowe tak omongi lho, iki kok karane Begal Durna kuwi ngelmu apa aku tak takon? Jangkeping. Ngelmu kasampurnan. Karo ngelmu sangkan paraning dumadi kudu ana ngelmu sastra mulya. Memayu-ayuning bawana babar kamulyaning jati. Wis aja tok sebut meneh. Aku ndak guyu. Kowe iki ngelmu ora ana kuwi mung karangane Begawan Durna kok kowe iki manut kowe iki piye to Werkudara? Nganti saka manut karo Begawan Durna, kowe mentala mateni karo Petruk. Karepmu piye aku tak takon? Ngelmu sastra mulya memayu-ayu ning bawana babar kamulyaning jati kuwi ora eneng. Jarine Durna eneng. Kowe iki gampang diapusi. Lah kok terus mung perkara ngelmu kowe mentala arep mateni Petruk, Petruk arep jolke ngelmu, nek Petruk upama ngelmune kuwi tenan kowe gelem dipateni ya, Truk? Mboten. Lho. Edan kowe. Ah sampean wau ya ora kompak kok. Pembalasan kok ya. Purun. Nah, krungu dhewe to. Gelem. Ning nek ngelmu mau ora ana, lah Petruk mati sia. Terus nek wis kebacut mati ora iso tok uripke, kowe diapusi karo Durna, kowe arep nutuh karo sapa aku tak takon. Aku tak takon arep nutuh karo sapa? Nen di Janaka mboten teng pundi-pundi radi nebih kemawon. Badhe ngothak-athik tembung sastra mulya memayu-ayuning bawana babar kamulyaning jati. Tak golekane ning 1001 malam. Suwabeh. Ha kowe iki nesu, kowe iki sing bodho kok nesu. Wah. Wis ngene ngono wae, nek Petruk mati ora apa-apa, nek Petruk iso duripke meneh piye? Ayo takono Begawan Durna kono. Ngelmune saka sapa, dewane sapa? Aku tak ngerti. Terus babare ngelmu sastra mulya memayu-ayuning
Kuwi apa aku tak takon? Omongan. Ucatulan. Ngeyel. Sing ngeyel iki kowe. Kowe ngeyel. Kandhani. Lho, aku ki ora kandhani kowe iki tuwa sapa karo aku? Tuwa kowe. Lah kok kowe ngandhani aku? Kowe iki manut ora karo aku? Iso manut ora? Manut. Ya. Bukan wape ya. Sastro dasmu. Seneng tenan. Jano, Wonten dawuh. dodo cekikian. Seneni meneh. Lah kowe nendi? Teng ngandhaping wit nika kula ndodok ngampet ngguyu. Dijenggung kalih Kakang Mas Werkudara. Sastra cetha sastra telu mulya papat. Memayu hayuning bawana 003. Pangur. Berarti 003 tambah ke papat dadine 4030 040. Yung. Wis, Kula niku mboten tendang bokongmu. Nggih pun. Ndara Werkudara nganu lho iki tenan isin tenan. Wis Petro, nggih. Ana apa? Matur Ndara Kresna. Iya piye? Kula beto wahyu. Lho. Wahyu tok gawa? Nggih. Wahyu apa? Katentreman dados dipun tampi Ndara kula Pandhawa. Mengko gampang. Caosna marang pepundhenmu para Pandhawa. Nggih, ngestaken dawuh. Werkudara. Oh, Kae lho Kurawa dampyak arep ora trima kae singkirna. gah. Ngopo? Ndara Kresna niku pundhen panjenengan. Ayo kon ngresiki Kurawa. Gah. Ayo, ki sapu kon resiki dhewe. Iki ora ngajar sampeyan tak andake sinu Ndarawati. Yo, ngresiki yo. Gah. Megah tenan. Gah. Sastra mulya. Wah, Petro, oyak wis. Sastra mulya. Memayu hayuning bawana, babar kamuljaning jati. Iblis lanat. Dimas Werkudara, Bapa Durna arep mejang ilmu sastra mulya cangkemmu. Sastra mulya kuwi eneng ora? Oh, Werkudara ana. Yen ana sing dawuh dewa sapa? Dewa anu aku lali jenenge. Wah, kayangane ngendi? Aku ya lali takon alamate. Oh, Werkudara bakal tak wejang. Wah, wenehno murid-muridmu wae. Arsa madange jagat gunung-gunung. Sampun paripurna Den. Sami sesanti Suradira jayaning Kang Rat. Suwuh brasta tekaping Kala Darmastuti sesarengan memayu hayuning bawana Semar. Aja nganggo kuwi, isin.
Sampeyan iku sing kleru kok wiseni pripun? Niki ukara sing pungkasan sing kudu diucapake memayu hayuning bawana babar kamulyaning jati sura sudira janing kangrat suh brasta tekaping kulah Darmastuti rahayung samya makarya rahayung sang pinanggih. Derek muji syukur ndara kula entuk wayu katentreman mugi-mugi saged ambabar katentreman lair lan batin ndara.